Mama Nesmo Ango Jarot, niki jane ben rame ki. Pripun? Rodok digarap ketoprakan ngoten. Namung engkang dados putrinipun dos pundi? Nggih menika. Ten Taman Sari menika panjenengan gandrung mboten wonten tiyang sanes. Bebas nggih. Ning malah aku meneng wae lho aku kira mudeng lho Mas. Tak dong-dong kene. Lah bingunge ngaten iki Pak Jarot. Dadi aku pengen gandrung ning sing digandrung kok ora mudeng. Aku lak dadi bingung. Wis didong-dongke lah Pak. Ro apa Kang Si. Diajeng Dewi Puspa. Aduh yo ngalah. Mbok yo gendang mapan. Iki ana satriya kang mlebu sajroning taman kok yo dilanggati. Iki sakjane iki wis mapan ket mau lho, Mas. Iki nek sing gandrung aku kudune sing ngomong aku. Nek diwakili aku ora matur. Oke, monggo, monggo. Langsung. Monggo, pun digandrung mawon. Niki sinom katur panjenenganipun Pak Dewarmen sekalian Mbak Rob. Pripun Pak De, diaturi sinom sekeca mboten? Wah, selekut. Karo Mas Wan, karo Mbak Rosti. Dinding. Dinding. Tertamtu tak tuh. Puspa Pak E. Asli, aslinya pun Sekar Tanjung menika. Dewi Puspa. Jee. Oh, saking Punti. Aslinya pun bingung Pak nek ngoten niku terusan. Ya wes nek bingung ora usah dijawab. Lah nggih bingung aslinya pun Timur Tengah. Oh nggih. Timur Tengah kok. Dadi kolaborasi Jawa Timur kalian Jawa Tengah. Pripun oh, terus e? Mula bentuke kok kaya ngono ya. kok dadak tekan bentuk barang lho Jan. Si monggo. Monggo. Mampah tanpa. Mampah
aja loyo. Monggo. Biasa wau wiwitane andere sang pengke priyo
kang sakit buke. Suara kurang permono ing wasis ngruyo kantosan pembagian. Angrung-rung marang bendoro sang tiah ayu pijer ngincangake alis terus tresno sisi deman bagiannya seperapat pak. Tak kira-kira langsung dilancar kayak gimana? Ya monggo mbak. Lewe becek matemun kang sing purun beksa minggah kanthi pajaman nunggal napa putra dewa kincange alisku ananda sajroning senajan lingsir Yuswo Terima kasih.
Panca Manunggal monggo, Manunggal kesini merapat. Monggo. Ayo, ngono ta.
Lah iki urung rampung berarti SHE no Mas. Budaya.
Monggo lanjut. Ayo. Bareng saiki ketemu. Diingatkan lagi B224 UKL